ing surya ing wanci bangun lan kendatan ayun-ayun. Monggo Mbak Rini, Mbak Eli, Mbak Pia, Mbak Niken, Mbak Amel monggo bareng jumeneng. Nyawiji kalian kanca-kanca Fitri Laras Campursari. Sari lewat duwe gawe ngono lho. Fitri Laras. Ayo, Dek. Mikir apa? Mikir kowe. Tanpa guna. Mandala Audition Sister. Asik. Kerja bareng bersama kanca-kanca Sofa Video Shooting. Sikan lagi deh. Apa wis lali sliramu? Tidak loh Dek. Semuanya telah karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis
iso Masih Wanten sawanipun diajeng Rini, diajeng Eli, diajeng Niken, diajeng Tia, diajeng Amer. Nyawiji kalian kanca-kanca Fitri Laras. Kami cisaken Desa Ngasinan, Kecamatan Bonorowo, Kabupaten Kebumen. Ngatipun pimpin menika Bapak Kamil. Yo, lagi deh. apa wis lali sliramu Hey, desamu yen dolan karo aku panjen wis suwe ra tau ketemu wis sabesine lali aku mumpung saiki ketemu matur nuwun ora saking kadang-kadang